Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal maqalatul hadiyatu asarat utawi maqalah sing nomor 11 an ba'dil hukama'i ail auliyai setengah saking pira-pira waline Gusti Allah. Wali niku kekasih Gusti Allah. Wali-wali niku Gusti Allah ngendika ngeten. Napa iku? La takhir. Gak cocok. La tahkir. Gak ngono. La tahkiru. Ojo ngeremeno sira kabeh. Azunu bae pira-pira dosa. Asghara kang cilik. Asghara kang cilik. Aila ta'udduha. Tegese ojo nganggep remeh sira kabeh. Ojo ngitung cilik sira kabeh sigharon ing dosa cilik. Merga fa inna mongko sak temene dosa cilik. Iku tata sa'abu bakal ngepang minha saka dene dosa cilik apa al-dzunubu pira-pira dosa al-kibaru kang gedhe. Wa aidzanan kelawan maneh rubama yakunu terkadang ana apa ghadabullahu pendune Gusti Allah taala fitil kasihori iku tetep ing dalem mengkono-mengkono dosa sing cilik. Kon gampang. Paline Gusti Allah ngendika. Kula karo sampeyan niku kadung biasa nglakoni dosa, mbuh cilik mbuh gedhe. Sampeyan dielingno. Nek kon nglakoni dosa cilik, cilik aja kok anggap cilik, anggepen gedhe. Nek sampeyan nganggep dosa cilik iku cilik, bahaya. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi sedikit. Sampeyan mesu iku kadung biasa iku dianggap dosa cilik tok ae crawot. Gak apa-apa, ngomong bawa-bawa crawot. Sedina mesu ana ping 24. Dosane mesu ping 24 gak dadi cilik, dadi gedhe. Arek-arek guyon padha nomi biasa mek njewit tok bokong pil. Awak njewit tok apa-apa, njewit tok apa-apa kalapa-lapa. Kawitane njewit. Cilik pusane, gedhe-gedhe njewit gedhe. Ngremeno njewit, suwe-suwe dadi jiwitan gedhe. Arek-arek nom gonceng arek wedok. Saya sudah mengerti. Saya sudah tahu mana yang betul dan mana yang salah. Saya cuma gonceng tok gak apa-apa. Mbok kawitane. Gonceng kawitane gocekan pinggire satu. Sepedae kena jeglong apane wedi tipu gocekan butuke satu. Nek bener butuke satu gak apa-apa tak luput sing gonceng mecucu atuh. Iku dosa cilik diwilang-wilang cilik, suwe-suwe merantak-merantak dadi dosa gedhe. Wong wedok ya omah biasa nyelatu sing lanang dianggep dosa cilik.
Bendino nyelatu, suwe-suwe nyelatu niku dadi dosa gedhe. Mergo kaya klambi. Apabila ada orang kena dosa, gawe ulama bagian tasawuf, ati. Nek ana wong nglakoni dosa, ati itu ireng. Dosa maneh ireng. Dosa maneh ireng. Gak diumbah, dituambahi tu ireng. Nek wis kadus ireng, bles umbah-umbahane ngetel. Kok gawe sembayang koyok-koyok kok gawe tobat koyok-koyok gak kuat sabune. Kenemenen dosamu. Lambi kena kotoran tul gak diumbah, rong tul limang tul gak diumbah. Bareng wae diumbah. Sabun sak brim gak iso. Atu-atu dosa klet mangsi sakmene, tapi diumbah terus bendino. Malah gak tau digawe diumbah tok. Suwe-suwe insyaallah dadi resik. Sampeyan biasa nglirik arek wedok, ben ketok arek wedok mesti nglirik wis biasa. Ala ka apa-apa wong nglirik tok ae. Kaitane nglirik ana omah gak iso turu. Kelam, kalau merek ndi iku mang yo. Ngandel anake wis 8 dik nglirik ae. Tak mblenger kaya anak. Pun diterusno. 9 menit. Wal maqalatu saniyatu asharata. Utawi maqalah sing nomor 12. Cuma maqalah niki anin Nabi saka dene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, la sohirota ma'al israri. Ora kawilang-wilang dosa cilik iku maujud. Ma'al israri sertane nglanggengake dosa cilik. Sampeyan bendina nglakoni dosa cilik tapi bendina langgeng. Jare Kanjeng Nabi duduk cilik. Maksiat cilik tapi langgeng. Bawan dina remi gak tau telat, gak dosa cilik. Pale dadi gedhe. Nek setahun remi ping 3 gak apa-apa. Saulan karambol ping 4 mesti apik titik. Wajib ben jam 10 gak jam 1. Maksiat nek langgeng pale dadi jenenge dosa. Dosa cilik langgeng pale jenenge dadi dosa gawé. Dadi nek sampean maksiat kok aja dilanggengno, mari saiki maksiat mrei ben karambol maneh ngono lho. Dilat-lati ngono cek gak ketabrak dosa gedhe. Sing nom yo ngono ndelok film pantes, aja bendina seminggu pisan. Ndelok ludruk 2 wulan pisan. Bendina ndelok ludruk paling dadi dosa. Nutuk kempul maksiat belum tapi dadi bendina dosa gedhe. Ngendang maksiat tapi sampean ajeg bendina ngendang paling dadi dosa gedhe. Tak tuk bintang tak tuk bintang tak tuk bintang pawon dina paling dosa gedhe. Apa gak oleh ngendang? Oleh hukume, oleh. Dulinan oleh. Tapi aja ajek seminggu sepisan. Nek kangen ditutuk, nek gak kangen ditinggalno. Kulo nggih oman duwe kendang yo nek kangen tak tabun, nek gak kangen tak buang. Ya kangen-angen lek kendangku mang direk. Jaman ki oman duwe Semar Petruk Bagong. Ya suatu ketika jalan engko nek mari tinggalno maneh. Setahun jalan maneh cek gak lali rek. Iso nek matek dipendem bareng. Mergo faina mongko sak temene dosa cilik kok iso dadi gedhe bin muadzabati sebab nglanggengake alaiha ing atase sahira. Iku takdimun dadi gedhe.
Ai fatasiru tegese mongko dadi apa cilik, dadi iku kabiratan dosa gedhe, wa aidolan halimali anasune dosa cilik iku ala ajmis tidamatiha ing atase sertane nyejo ngelanggengake. Nek ngene iku ya apa? Iku tasiru dadi apa nglanggengno dosa cilik, dadi iku kabiratan dosa gedhe. Wis sampean dole sampeyan sing dosa cilik engko ya apa? Tapi kok dilanggengno dosa gedhe. Sampeyan nyetel apa sing rada maksiat tapi lawan bali dadi dosa gedhe. Sampeyan bendina gonjeng arek wedok angger berangkat nang pabrik mulih nang pabrik mesti goncengan. Nek sepisan tok mungkin kena maksiat gak lapo-lapo gak apa-apa. Dadak ben berangkat nang pabrik mulih nang pabrik dadi dosa gedhe. Sampeyan lungo kantor anjen jeneng kantor lanang wedok jeb-jeban nang arek wedok gak duwe apa-apa gak apa-apa. Delok tok sawat gak sawat maksiat. Dosa cilik dadak kawan dina dep-depan dadi dosa gedhe. Ana mejane sekretaris, kene mejane bos. Atik mejane ngisore bolong. Sekretaris ini ongkep ya apa nggih, matang-matang bos blap. Mangkane bos gak metu-metu teko kantor anyar hiburan rene. Ngono iku bali depan asale dosa cilik bali dadi dosa gedhe. Aja diajekno nek dosa cilik gak gedhe. Kok ngono ya? Mergo fa inna niyatal mar'i. Mongko sak temene niate wong, niate menungso. Fil maksiati ing dalam pira-pira maksiat iku kanat ana apa niat ana iku maksiatan termasuk maksiat. Sampeyan niat maksiat durung dilakoni, niat sampean jenenge maksiat. Jadi lak nek ana wong kajenge maksiat durung ditulis dosa ambek Allah Subhanahu wa taala. Dadak wong berangkat mlaku nang tangkis iki durung ditulis ambek malaikat. Dadak ngono betul temenan ambek arek. Omong-omong arek nganggur ya? Iya, hati yo nganggur. Ayo. Iku jane ditulis loro. Malaikat loro katip karo atis bantah-bantah. Tulisan iki nyopo-nyopoan kok ditulis. Engko dhek wurung sapa roh, gak ditulis iki. Padahal wis niat. Omong-omongan dadi persekot tasik dibayar 5.000. Tulis wis bayar. Durung karuan kok bae dibalekno iki. Nek desane durung ditulis dosa, niate wis ditulis maksiat. Dadak wurung temen. Mlakune persekote duwe omong-omongane gak sida ketulis dosa, mek niate tok ditulis maksiat. Luar iki melok ludruk rek. Tak melok ludruk rek maksiat. Dadak mlaku sepedaan. Jare malaikat tulis gak ya nek manggon. Ludruke rawame berangkat jam 10 gak manggon. Wis teko nggone, tapi gak ketok, ngurung gak ditulis dosa, berangkat tok ditulis maksiat. Iki enak, pokoke umat Muhammad iki marhumah, enak-enak. Ngene iki sampe nyedo elek kabeh. Mari tak mateni wong lho. Lah gak lapo-lapo, ini gak lapo-lapo dilapo-lapakno. Don, wala kabirata lan gak termasuk dosa gedhe. Ma'al istighfari dibarengi sertane istighfar. Ai taubat tegese dibarengi tobat disuruh dia kelawan pira-pira syarat tobat. Mergo fa inna taubata mongko sak temene tobat iku tamhu nglebur apa tobat nglebur asar khotiati ing labete kaluputan wa ingkanat senajan ana apa khotiat ana iku kabiratan dosa wedhe sampeyan nglakoni dosa gedhe
gak dianggap dosa gede ambek Kanjeng Nabi, ambek Gusti Allah. Nek sampean gelem tobat. Kita manten wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mojokerto tanggal 25 Oktober 1994.